Lho, Sugeng Enjang Ali panjenengan menika tansah sregep sinau. Napa sampun gadah rencana masa depan? Sugeng Enjing Pak Slamet matur nuwun nggih Pak, kula kepengin makarya wonten ing Pama. Pama, maksud panjenengan PT Pama Persada Nusantara. lho. Inggih leres Pak, Pama punika salah satu galing perusahaan kontraktor pertambangan ingkang ageng lan mapan. Saya sangat napa panjenengan kepengin makarya ing kono. Iki kula remen babagan mesin lan teknologi. Lan Pama gadah kesempatan sinau saha ngembangaken kemampuan. Leres, Pama ugi nyiapke karyawanipun kanthi serius. Sampun nyiapke diri kagem mlebet mriku. Nggih Pak, kula nyinau kanthi temenan. Utamanipun pelajaran matematika, fisika lan latihan disiplin. Dengan ugi kedah nyiapke fisik lan mental. Napa sampun kepengin mlebet sekolah teknik riyen? Nggih Pak, kula badhe nglamar sekolah vokasi teknik supados saged nyambut damel wonten bidang pertambangan. Tapi sanget Ali, kula nyengkuyung lan ndedenga mugi panjenengan saged gayuh jika cita-cita punika. Tetap semangat nggih. Matur nuwun sanget Pak Slamet, kula badhe usaha lan ndedonga nganti temenan.